Orang ketinggalan kan gosing dua video syuting di kampung selalu. Kanggo Bunda Satria, Wong Julang Pere, Ayang Dede, Inces Dewi. Serombongan panitia, kanggo Bapak Kulo sing dua wilayah. Dodok ning tengah lawang puan kanggo pekeli kudu di eling-eling pokatan ana wong lamar balik mani kanggo serombongan ibu-ibu panitia. Bok kata duwe tamu wong edan yen wis kebuktian tinggal ana wong lamar statuse orang jelas beli karuan nok puji nok puji nok puji nok puji yen kanggo sapa mimi mamae Fahri mamae Fahri mamae Fahri mamae Fahri yen sapa cek Boktuane Pano, Boktuane Pano, Boktuane Pano. Yen sapa mimi wong ayu, Yayu Tias, Yayu Tias, Yayu Tias, Yayu Tias, Yayu Tias, Yayu Tias. Yen sapa jen, kula keder arepan milih laki, milih nang seto kuatire sun ngempani. Di pribe nanang seto kawin tak peli nanang seto nanang seto nanang seto nanang seto nanang seto nanang seto sapa maning jeng Yayu Tias Yayu Tias Yayu Tias arep milih laki si wis dewasa Mas Reja wis jelas suki dijobrak ning rapi tua Mas Reja ajalo naro lapani ngampen bokatan duwe tamu wong edan yen wis kebuktian unggah ana wong lamar statuse ora jelas beli karuan topan waktu ane Tuane Pano, Bunda Kila, Bunda Kila, Bunda Kila, Bunda Kila, Mimi sayang, Mimi Dewi, Mimi Dewi, Mimi Dewi, Mimi Dewi, Mimi cantik, Mimi ne Agus, Mimi ne Agus, Mimi ne Agus, Mimi ne Agus, Mimi Agus, Raksa Bumi Karangmulya. Babuyut Guder Kula keder arepan milih laki milih sing nom kang raksa ringan pani dadi priben kang raksa bumi paling sayang kang raksa bumi wong karang mulya kang raksa bumi sapa kana Mas Reja
Thank you.